Bismillahirrahmanirrahim. Wa iza ja'ahum lan kekalane temeko ing munafikun. Apa amrun perkara aminal khair mansuroyan nabi saking balane kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bima kelawan barang fasola kang fasilo poma lahu lahum kadwe suroyan nabi bayane maminal amni nyatane sing aman bin nasri kelawan pitulung abil khawfi oto wedi bil hazim mati kelawan keplayu alangu bih moko podo mbewara akan sopo munafikun ing amru aksauhu tegese masurakan sopo munafikun ing amru najala temurun fi jamangatin ing dalem jamanga minal munafikin nasang golongane piro-piro wong munafik awfi dunga fa'il mu'mininya atau ing dalem piro-piro apese wong mukmin kanu ono sapa dunga fa'ul mukmini ono iku yak ngaluna padha gawe sapa dunga fa'ul mukmini zalika ing mengkono-mengkono zalika ing mengkono-mengkono azang bih fatat aku moko apes opo kulubul mu'minina piro-piro hatine wong mu'min wajah tak azalan tompo loro sopa nabi yukanyung nabi walau roduhulan lamun balekaken sopo munafikun ing amru ayil khobari tegese ayil khobaro tegese khobar ila rasuli maring utusane Gusti Allah wa ila ulil amri lan maring wong kang duweni perkara minhum sae sokabah aeza birroi tegese kang duweni wicara min akabiris sokabati saking piro-piro agungnya sohabat aela sakatu aela sakatu tegese lamun podo meneng soko munafikun ngan husayi khobar katanya biru sehingga nyeritakan soko munafikun biing khobar langalimahu moko yakti beruh ing khobar hal huwa apa ta utawi khabar iku mimasin barang yang bagi kang prayuga apa ayudhanga yaitu dan masyurakan apa khabar awla uta siora sapa Allah dinabungakeh yastambituna hukang niti-niti sapa Allah dinaing khabar ya tatap bangunahu tegese niti-niti sapa alladzina ing khobar wayat lubunalan mulih sapa alladzina ngilmahu ing awri khobar wahum utawi alladzina iku almuzi'una wongkang madurakan kabeh minhum sangking rasul lal ulil amri minar rasuli sing utusan wa unil amri lan wong kang duweni perkara para sahabat mau walau lafadzullahi lan lamun ora nuno utawi kanugrahane Gusti Allah kang alaikum ngate sira bil Islam kelawan Islam wa rahmatuhu lan berat lan welase Gusti Allah laku maring sira dimelasi bil Qur'an iklawan Qur'an ratabaktum mongko yekti podo manut sapa sira kabeh asyaitona ing setan
Fimai dalam barang yak murukum kang perintah po setan insiro bikelawanmu minal fawakisi sangi piro-piro penggawe jember illa kolilan angin wong kang sidik rampung. Allah subhanahu wa ta'ala maring rasulang para sahabat temeka maring para umat iku mau ngenai kawelasan di antara lain kawelasan mau yaiku mau rupa Al-Qur'an. Rupa Al-Qur'an lan upamane Allah ora maringi anugrah Al-Qur'an lan ora maringi kawelasan bisa ngamalaken Al-Qur'an lan tabak tumus syaiton genah pada melu maring lakuneng setan sing genah antara lain ya wong lanang demen wong wadon, wong wadon demen wong lanang. Gane orang anak kebelasannya gusya lah ya pada baik karo gembel lah. Sing penting panik agar sing ora gelem ya dipaksa buru-buru kecandak tunggang ya tidak kayak gue temenan lamun gusya lah orang maringi kebelasan Al-Qur'an lan kebelasan mengamalkan Al-Qur'an latabak tumus syaiton fima yak murukum bih minal fawakih murad Al-Qur'an ini dinyatakan mulanya sebagian anak sebagian kue anak gue nyontoh nih yang nyong sampean hukumnya ngerti apa-apa nih ngerti dan golongannya bong sing jagung akan karobong kejadian royal ya kue no pas bagai wong kue ora ulih kawelasan yang Allah bisa ngelakoni dawuh Al-Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim latabak tumus syaitan yakti anut siro ing setan ila kulilan angin wong kang kidik kemengkonger sholat dicabut kewelasannya Allah sebab sing diwelasi pada draper yar temi bakaya kue temenan ila kulilan angin wong kidik sing orang lakoni. Bismillahirrahmanirrahim pakotil moko merangono siro ya Muhammadu Nabi Muhammad fisabilillah krono luhuraken agamane Gusti Allah latukan laku ora den pergi-pergi siro kleru latukan lipu ora merdi-merdi siro illa napsaka angin merdi-merdi ing awak siro liane disengi ning ora gelem ya jor kowe jene ora diperdi-perdi ning kowe kudu cara Gusti Allah kan depan-depan kowe batir-batire disengi perang keranang dulu hura kenapa agama nenyong neng aja dipaksa neng agar awakmu kudu memaksakan diri. Bismillahirrahmanirrahim anjuran falatah tamu moko ojo susah atau priyatin sopo siro bitakon lufihim kelawan ngerine piro-piro konco ngerine ashab ora usah bunek batire disengi perang ora gelem
nering ngakaseng siro al makna ute maknan kotil merangono siro Muhammad maring wong kafir walau wahdaka selan senejan ijen nek kowe kudu ngayone wong kafir senejan dewekan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa inna kamu kutemen satu nesiro iku mau ngutun den janjeni bin nasri kelawan pitulung. Nek kowe kudu mangkat senejan dewekan batire siji loro telu papat pada mogok ora melu mangkat apa maning siji loro telu papat kabeh mogok kabeh sidak nang mangkat awakmu dewek. Sebab siro dijanji kelawan pitulung. Dadi dewek kanang kok nger dibarengi pitulunge Gusti Allah ya. Malah luwih hebat Muhammad ijen wong 300 mlayu kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Oh Gusti Allah nu maha kuasa. Satu dihadapi nang Muhammad siji disoloi wedi nang ati ya bubar kabeh wedi kabeh wong. Bismillahirrahmanirrahim. Juran niku biyen kula sampean seniki perangnya karo nepsu ya kudu dayo ni temenan senajan dewekan. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimahullahu ta'ala wa kharribil mu'minin wa kharrib lan gegereono sira al mu'minina ing pira-pira wong mukmin khatsahum tegese gegere khatsahum tegese gegere sira ing wong mukmin ngalal kita lingata seperangan warohibu landemenakan sopo siro ingwong mukmin wihi ing dalem kita dene wong liane diajak ya kepriwe carane men pada gelem sing alon-alon kastahu ngegerai kwe ajek kanti alon-alon ya rupane dimingi-mingi swarga nganggo dawuhe Gusti Allah dimingi-mingi menang. Bismillahirrahmanirrahim. Mulane ana dawuhe Kanjeng Nabi ing jaman biyen miskariman au mut syahidan ayo mangkat perang urip ora mulya wong dimungsi wong kafir. Asih suka mati ning syahid. Niskariman awud syahidan. Nek arep urip ya sing mulya, arep mati ya sing syahid. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimahullahu ta'ala. Masyaallahu menawa-menawa Gusti Allah. Iku ayaku panyegah yento nyegah sapa Gusti Allah. Baksal ladina ing ule merangi wong akeh karbal ladina tegese ule merangi wong akeh paparu kang podo kafir sopwalan wallahu tegustawa kuasat dului banget apane baksan ule merangi minum sangking aladina kafar wa asat dulan lebih banget apane tangkilan paniksane tak liban tegese paniksane minum sing aladina kabar bakola moko ngendika sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam walali demizat nafsi utawi awak ingsun iku biadi ana ing penguasane Allah la akrudana yakti ngetokaken temen sapa ingsun
walau wakti lan senejan dewekan ingsu pakoro jamoko metu sopo kanjeng Nabi bisa bina kelawan wong patang puluh rokit apane rokiban wong kang ahli nunggang jaran ila Badri Subro mari perang Badar sing cili wakafa mongko nyegah sopo Allah Gusti Allah baksal kufari ing ule merangi wong kaku piil uliye Gusti Allah nyegah piil koi rubi kelawan niba akan sifat wedi pikulu bihim ing dalam piro-piro atine kufar wa manangala nyegah sopo Gusti Allah Abi Sufyan sing Abi Sufyan ing Abi Sufyan kowe gembonge wong kafir nganil kuruci sing metu kama kowe dene barang takut dama kang dingin apa mah pi Ali Imrona ing dalam surat Ali Imron Kanjeng Nabi sida berangkat perang nang aring Badri Subro perang Badar sing cilik ternyata Gusti Allah nyegah maring baksal kufar biil qair rubbi biil qair rubbi Gusti Allah nyegah maring wong kafir konada melawan maring Kanjeng Nabi carane oleh nyegah atine wong kafir disoloi rasa wedi maning wamananga Abi Sufyan nganil kuruj we pangkel dhewe wong kafir Abi Sufyan pimpinan dilala ora melu mangkat dadi sidak gampangane wong ora mlayu ora sidak perang wis rasane padha wedi kabeh jelingak-jelinguk Abu Sufyan ora teka-teka wis bubar-bubar Bismillahirrahmanirrahim Qala rahimahullah ta'ala Faqala mongko ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam waladi demi zat nafsi utawi awak ingsun niku biadi ono ing panguasane Allah la akrujana yakti metu temen sapa ingsun walau wak maring perangan la akrujana yakti metu ingsun maring perangan walau wak dilan senejan dewekan ingsun pakoro jamu kometu sapa Kanjeng Nabi bisa mina kelawan wong 70 apane rokiban ahli nunggang jarane ila Badri Subro maring perang Badar Subro wakafa muka nyegah sapa Allah Gusti Allah baksal kufari ing ule merangi wong kafir ule nyegah kowe biil qair rubbi kelawan niba akan wedi pikulu bihimi dalam piro-piro atine kufar wa manang ngalah nyegah sapa Gusti Allah Abi Sufyan ing Abi Sufyan nganil kuruji sanging metu kama kaya dene barang takut sama kang minokoma wi Ali Imrona ing dalam surat Ali Imron niku biyen seniki perangane karo nafsu sing modele kaya wong kafir panjenengan pamane mawon ngaji sekang aring kompleke jan ora nabati ora ana bedak makat banyung dene jan dewekan kowe cara jaman gunane mangkat perangan karo wong kafir sing mangkat merangi hawa nafsu ora menura batir-batiran ngono mesti iki kok ya mangkat bae sene jan dewekan
dijanjeni nang Gusti Allah mengko diparingi pitulung. Bismillahirrahmanirrahim. Man sapa-sapane wong yas Pak. Lamun nyapa ngati sapa man. Baenan nasi antarane manusa. Sapangatan kelawan sapangat. Kasanatan kang bagus. Muwafaqatan tegese noco kilisar ngimaring sarak. Yakun moko ono iku lahu kadesi wong. Opo nasibun bagian. Minal ajri sing ganjaran minha sangi sapangan. Bismillahirrahmanirrahim. Gua padan cara seniki ngora perangan mangkat ngaji kang komplek dek jane bakti ruket bareng ya anane ngurung gremel ge ayo mari yo anu boncengan karo nyong ngkan ngade udah lo wis ya kaya kuwe boncengan kuwe jenek nyapang ati gawe enak maring batire gua tak piri ya geja ya kaya kena lho kuwe ulih bagian ganjaran kejabat ganjarane ngaji. Bismillahirrahmanirrahim. Waman lan sapa-sapane wong yaswa lamun nyapangati sopoman sapangatan sayiatan ing sapangat kang olo tetap sapangat nyapangati genulungi lah ajek-ajek muka lipatan tegesen ulayani lahu maring sarak yakun moko ono iku lahu kademan opo kiflun bagian nasibun tegese bagian minal misri sang dosa minha sangi sapangat bisa babia tegese kelawan sapangat sababe sapangat ngopadan wongan ngarang gua contoh tok sing luwes bener siki anak ora kaya kue siki tanggane barang gawe ning dheweke tukang main tanggane barang gawe ta ora tukang main yeh malam pertama lah bar kendurenan di malam towong bar kendurenan anu ya di anak-anak ya minangkane lek-lekan lah mainan konyol tet ngundang tangga-tanggane kono kur kenggonan ora denger apa-apa ya jenenge lagi nyapangati Allah lho ya bodoh ini nyuruh denger apa-apa lho bukan aku ini juga iya aku kabeh tanggungannya nyong gue mengkona ngari gue mainan gue istilahnya anak pasugatane ya sebagian minuman keras gue kok nyong sih tuku pokoknya kalau kurut tenggonan tok lah iya ini insya Allah gue kok ngerana sih menang ya bantu maring kono gue aku beneran kayak gue kanan lah gue jenek yakwa sapangatan sayiatan iku ya ulih bagian Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Yuran judulnya ngaji kayak gue sampean aja gampang-gampang disumbangi ki dhewek ora modal Allah pabrik sumbangane angger Allah ya jawani wani kok sampean ngumpulnya diani tempat melu ulih kiflun minha bagian sekang dosa. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimahullahu ta'ala nasibun tegese bagian minal wijri sang dosa minha sanging sapangatan bisa babia tegese kelawan sabab sapangatan wakanalan ono sopo Allah Gusti Allah ngala kulli syai'in ngate saben-saben suwiji ono iku mukitan datang kuoso muktadiron tegese datang kuoso payu jazi samongso-mongso Gusti Allah kue maha kuasa payu jazi moko males sopo Gusti Allah
kula akadin ing saben-saben suwiji. Le males kowe bingamali bima kelawan barang. Ngamilahu kang ngamal sapa akadin ing ma. Fa ila khayyitum.